Falaqad balaghana an Kahmas bin al-Hasan annahu qala adnabtu dhanban fa ana abki alaihi mundu 40 sanah. Qila ma huwa ya Abu Abdillah? Qala zarani akhun li fillah fashtaraitu lahu samakan fa akala thumma qumtu ila haiti jari fa akhadtu minhu qit'atan tinin fa ghassala biha yadah. Falaqad balaghana mongko yakti teman-teman tumeka ing ingsun an Kahmas ibnil Hasan saking Kahmas bin Hasan annausune Kahmas iku kala dawuh sapa Kahmas adnabtu wis nglakoni dosa ingsun damban ing dosa fa ana mongko ta ingsun iku abeki nangis sapa ingsun alihi ngatasé dambu mungdu arba'ina awit mangsane 40 apane sanatan taun. Aku tau nglakoni dosa siji tak tangisi suwene 40 taun. Ya Allah, wong kuno ya. Nglakoni dosa siji tok ditangisi 40 taun. Ila den takonaken, "Ma utai apa wa kaidam iku zawadam bu ya Abu Abdillah wa ya Abu Abdillah?" Dosa napa niku siji tok sampean tangisi 40 taun. Kala dawuh sapa Kahmas. Zaroni ziarah ing ingsun sapa akun sedulur. Li kedue ingsun sedulur fillahi karena Allah. Akun fillah ora nasab. Akun fillah. Soleh-soleh dulu pasti punya teman yang teman nyata-nyata teman fillah. Nah, saya ini teman-teman bisnis. Ya. Teman guyuran, teman ngopi. Bar. Loh, wong iki kan kudu duwe akun fillah loh. Yang saling mengingatkan jika melakukan kesalahan dan saling memberi semangat ketika lemah beribadah. Dua orang yang bersahabat karena Allah itu salah satu golongan orang yang mendapat dhillul arsy yauma la dhilla illa dhilluh. Orang yang bersahabat karena Allah. Ono akhun fillah, koncoku fillah ziarah marang aku. Parani koncone. Fashtara itu mongko tuku sapa ingsun lau krana samakan iki wala. Fakala mongko mangan sapa koncone moro dikon liwak lho ya. Dikon liwak suku kanca fillah. Sumakuntu mongko nuli ngadeg sapa ingsun ilaha iki jari maring temboke tangga ingsun. Fa akhaltu mongko ngalap sapa ingsun minhu saking khaif. Kita akatinin ing sak potong endut. Karo kene apa? Luluh. Lepo tak cuwil. Fa wasala mongko mbasuh sapa dia kelawan kita dinin yadahu ing tangane wong salah nglakoni dosa pisan. Dosa iku lek cara awake dhewe lak sepele banget ya. Sampeyan di dosa sampeyan tangsi 40 tahun iki dosa napa? Ngene lho. Aku duwe kanca fillah. Bulan nganggonku tak tukokne iwak. Terus didahar. Aku mari mangan iwak lah tangane amis dah. Wong biyen ora sendokan, banyak sunate nguluk ora sendokan. Sendokan ya londo ya. Garpu sendok londo ya. Barang. Sunah Rasul kan nguluk. Ternyata panganan sing diguluk karo sing disendok itu jauh lebih cepat membusuk
sing dipuluk. Berarti muluk itu membantu kerja pencernaan. Jadi puluk itu jajal sego anget dalan piring, rong piring. Siji cepono sendok mak lep utawa entong. Siji cepono tangan lep. Sesuk isu endi sing mampu? Sing kena tangan. Tulis mampu tulis basa. Berarti ku ning perut kan semakin cepat prosesnya. Kenapa muluk? Nomor loro kena dideteksi iki panas apa anget. Sendok ora kena dideteksi. Ya akeh nek main muluk lek dijak kaji hikmahnya. Negara sing budayane saiki muluk iku Malaysia. Malaysia muluk. Ya aku duwe kanca dolan nang nggonku. Tak tukone iwak lho. Terus dah. Bareng ngono terus aku ngadeg nyang temboke tanggoku. Aku nyuwil temboke saiki luwe. Tak duwe tok. Terus iku bisa karo kanca. Dadi dijualne temboke tangga saiki digawe iso. Katesi to lek luluh apa iku jenenge luluh ya? Ya iso katesi. Lha pancen pas ganti sabun kok piye to biyen mungkin gak patek sabun. Nah, iku resik. Ngono itu sapa ora? Nyuwil temboke tangga lho. Walaupun hanya sak suwi tok. Dosa lho itu. Ngono ku lho ditangisi suwene 40 tahun. Awake mari ngakoni dosa guyu lakak-lakak. Kekel-kekel ya. Ngakoni dosa sakmono tok ditangisi 40 tahun. Ya Allah. Dosa hak Adam ini kan luwih wanyar timbangane hakullah ya. Hakullah itu mabniyun 'alal musamahah. Dosa hakullah itu mabniyun dijenengaken 'alal musamahah, ing atas murah. Tapi hak adami iku mabniyun 'alal musyahah. Musyahah itu yo yeker. Awake dhewe duwe dosa nang Gusti Allah, terus matur Gusti kula salah dhateng panjenengan, kula nglakoni dosa, kula durung kateng jenengan ngapura Gusti. Digegeri ora Gusti Allah? Ora. Di ngapura ora? Di ngapura. Jajal sampean duwe salah karo tangga. Nuwun sewu kula gadah salah teng jenengan niki jenengan kula lolone ngaten kula rasane ngaten nyuwun ngapunten. Piye? Geger ora? Hakul atemu mabniun 'alal musyahah. Hakullah mabniun 'alal musamah. Awake dhewe kok duwe elek karo tangga. Kira-kira tangga sing dieleki awake dhewe terus apik nyang awake dhewe apa ya terus ganti elek? Rata-rata ganti elek. Gregeten apa ora? Awak dhewe elek nyang tangga, duwe salah nyang tangga, nyoto salah ngeden, gregeten apa ora tangga? Pasti gregeten. Awak dhewe nek duwe kesalahan nang Gusti Allah mau ngeden blak-blakan. Gusti Allah kagak sayang e. Berguru gede nek kagak duwe rezeki ya kadang malah akeh. Piye jan? Mula tenan hak adam itu dijogo tenan. Ya ora berarti kan hak Allah terus sembrono ora ya. Tapi hak adam harus lebih dijaga. Sangat-sangat berbahaya. Wala fanatis mangko niti-niti sira. Wa hasibha lan ya niti nafsaka ing awak sira wa hasibha. Lan ya niti priksa sira ing nafsaka.
Wasari lan agi-agi sira ila taubati maring tobat wa badir lan yo agi-agi sira. Fa innal ajala mongko setuhune ajal iku maktumun kang den umpetake. Ajal itu misterius. Ojo sampai berpikiran ala jinnom. Tobat tuwe aneh. Ya ada umur itu. Ajal itu rahasia. Wah, kayak wong ra lara ra apa mati. Anek lara-laran wae. Wakai kamu duit. Loro-loron nek wis kaya arepe mati gak sido. Waras. Nek sing loro-loron yo nemen yo ora, nek waras yo ora, tapi istiqomah. Oh, tapi yo dawa umure. Seger gak apa-apa loro. Wah, akeh cerita digonya rumah sakit ngeterne pasien lara nemen. Pasiene waras sing ngeterne lho mati di rumah sakit. Ini ya iso ndak? Dari Sumatera ning Ringin Agung nyambangi anake lara nemen ning Ringin Agung, wong tuane moro. Lah sing wong tuane mati ning Ringin Agung malah. Mare ten ajale ning Ringin Agung. Anake gak mati sing lara. Bapake mati. Nah Winan iku mantune Yai Masyud Junggo Ki Mbadi. Terus sing wedok lah kancane bojo. Pas aku di rumah sakit. Atau Yai Masyud. Nunggu ibu. Yai Masyud itu arep operasi diterne karo mantune. Mantune lanang sing ngeterne. Bosan bengi aku entuk di grup arek-arek itu inna lillahi garwane Mbak Rohiyah bilang bejojo. Dan ning HPA mang ya Masyud katik ditangan ning HPA. Tapi aku gak ero mantine. Ternyata ngeterne morotua apa operasi. Lho sing ngeterne gak ora muta getih ning HPA. Mbuh gede terus mati. Sing diterne kecake diurip. Hebat. Kula agi-agi tobat, cepet-cepet tobat sebab apa? Fa innal ajal maktumun. Ajal itu maktum, diumpetne harus Allah dirahasiakne. Wa dunya utawi dunya itu gururun wujud, dunya itu. Wa nafsa lan sedune nafsu wa syaitan lan setan iku aduwani musuh karone. Ajal dirahasiakne karo Gusti Allah iku ya hikmahnya akeh. Hikmahnya akeh. Kok ajal iku wis dibuka. Yo wong urip iku repot, gak ana semangat nyambut gawe. Malah ra dian apa-apa. Klimpruk ra karo-karo. Apa meneh sak tingkae mati iku diterangne. Umpama awake dhewe dikabari karo Gusti Allah, matimu tanggal semene, bulan semene, ya, tahun semene. Setahun niku awakmu wis gak wani nyambut-nyambut balik. Mangan wis ra doyan. Tapi pangkat gak mati-mati. Repot to. Ya mangan gak doyan terus gering mati karuan. Mangan gak doyan tapi gak mati. Sembarang gak enak, tapi gak mati. Ya pangkat ngenteni tisi ajal. Mergo wis dikabari ajale dina iku jam iku. Ruwet apa wong urip. Saiki gak domongne ajale pas dinane, tingkae tok. Kowe esuk matimu dalam keadaan jengking. Selawase lho ora wani jengking. Matimu sok pas turu mlumah. Rawane turu mlumah murah ben gak mati. Terus piye? Kabeh iku ana. Jadi yang Gusti Allah dari sembarang itu apa yang dijelaskan dan apa yang dirahasiakan itu pasti ada hikmah yang tersembunyi. Karena pinter-pinter awak dhewe hikmah. Wa tadarru lan dipre-dipre sira ilallah maring Allah subhanahu wa suci Allah. Wa betahil lan yo dipre-dipre sira ilahi maring Allah. Wa dzkur lan ilingo sira hala abina ing tingkai bapak kita rupane Adam Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam. Alladzi wa khalaqakan agawe ngladi sapa Allah taala
biadi kelawan kekuasaane Allah, kelawan kekuasaane Allah. Wa nafakholan damu sapa Allah damu roh fi ing dalam Adam melalui malaikat Jibril. Min ruhi saking roh milik Allah. Min ruhi saking roh milik Allah atau roh ciptaan Allah. Jangan dikira Allah itu punya roh ya. Allah itu hidup tanpa roh, tanpa nafas. Karena roh itu benda. Benda lagi. Butuh tempat. Jadi Allah hidup tanpa roh, tanpa nafas. Jadi kalau dari roh Allah, maksudnya roh ciptaan Allah. Juga ada hadis Kanjeng Nabi diciptakan dari cahaya Allah. Ya man khuliq min nuri rabbi. Wahai Nabi, khuliqa yang diciptakan sapa man min nuri rabbi saking nure pangeran ingsun. Min nuri rabbi maksudnya saking nur ciptaane pangeran ingsun. Ora kok Gusti Allah punya cahaya bersinar terus sinare didadekne Kanjeng Nabi Muhammad. Lah nek Gusti Allah bercahaya, Kanjeng Nabi didadekne sampai sinar cahayane Allah. Berarti satu, Allah itu benda, jisim. Padahal Allah bukan jisim. Yang kedua, berarti Kanjeng Nabi itu juz, bagian dari zat Allah. Itu kayak tasawufe kelompok tertentu sing nyimpang. Kalau tidak salah Wahidiyah. Wahidiyah itu menggambarkan Allah itu ibarat kapas. Ibarat kapas. Nabi Muhammad itu ibarat benang. Dan semua makhluk itu ibarat kain. Kain dari benang, benang dari kapas. Berarti benang itu juga kapas, kain juga kapas. Itu yang disebut wahdah mutlaqah. Jadi ijen tunggal. Berarti makhluk iki ya Allah, Nabi Muhammad ya Allah. Karena makhluk semua itu adalah kain. Kain itu dari benang, benang dari kapas. Kapas Allah, Nabi Muhammad benang, sebuah makhluk kain. Semua kan kapas. Nah ini akidah yang jelas nyata-nyata nyimpang dari akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi kulit kabeh iku Gusti Allah. Akhirnya alam itu tidak ada. Alam itu tidak ada. Hakikatnya kabeh Allah. Lepas dari kapas. Itu akidah wahdah mutlaqah lho. Hati-hati lho, kayak jelu-jelu. Kayak dur-dur, saking dure ngliwati batas. Ya itu malah metu lho. Metu dari akidah kita. Wis jelas nyata-nyata bertentangan dengan Al-Qur'an. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada Rob, ada alam. Alam ya bukan Rob, Rob bukan alam. Dalam Kanjeng Nabi itu benang makhluk kabeh iku kain. Gusti Allah kapas digambarne ngono. Juga bertentangan lagi dengan ayat Al-Qur'an, fala tadribu lillahil amsal. Jangan buat perumpamaan kepada Allah. Ya, perumpamaan pun nggak boleh. Dua, kalau Allah diberatkan kapas, Nabi Muhammad benang, makhluk semua itu adalah kain. Yang sing melintir benang sopo, sing gawe kain sopo. Nah, tidak ada pencipta nanti akhirnya. Lek ngaji tasawuf sing hati-hati. Saiki akeh tasawuf yang nyimpang dari akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Wah yo kaya dhuwur-dhuwur. Lah wong saiki lek kadang-kadang kepencut ngelmu tasawuf hakikat pokok nyolong weneh kepencut. Nyolong weneh hebat ngono. Nek anggere nyeleneh hebat, yang paling hebat berarti orang gila iki nyeleneh.
ngira anak-anak hebat. Hati-hati. Jaga tenan kita. Melok kiai nabi, guru-guru nabi jelas. Jadi Nabi Adam diciptakan dijamu karo Gusti mirruhi dari roh ciptaan Allah. Wa hamalahu lan gawa sapa Allah ing Adam ila jannatihi maring swargane Allah ala anaqil malaikati ngatasi pira-pira gulune pira-pira malaikat. Nabi Adam setelah jadi diangkat karo para malaikat dipanggul. Dene guru kan berarti dipanggul karo para malaikat digawa nang swarga. Lam yudhnib ora tau nglakoni dosa sapa Adam. Illa damban angin dosa wahidan kang siji. Nabi Adam sama sekali tidak pernah berbuat dosa kecuali hanya satu tok dosanya. Lho lah jere Nabi iku maksum. Benar ya? Nabi maksum. Yang kita lawan jelas ismatuhum kasairil malaika wajibatun wa fadlul malaika. Nggon aku Aqidatul Awam di pujian arep itu salat maghrib pujiannya Aqidatul Awam. Dadi apal kabeh. Pujian kok umi apa kuwi? Buat ada pujian aneh-aneh. Macam-macam Aqidatul Awam. Sholawat karuan dong. Masa Salahuddin Al-Ayyubi itu kan memang masyarakat digerakkan dengan pujian-pujian akidah. Kemenangan umat Islam itu karena akidahnya mapan. Perang salib berkali-kali itu umat Islam tidak pernah menang. Kalau nggak salah sampai 3 kali umat Islam tidak pernah menang. Perang salib dimenangkan oleh umat Islam masa Salahuddin Al-Ayyubi. Tapi bagaimana caranya menang? Masyarakat ditoto akidah, dibangkitkan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sampai sebelum sholat subuh pada pujian ilmu-ilmu akidah. Cara saiki wujud di tembakau itu pujian. Akidah mapan menang. Jare ismatun kasairil malaikat. Para nabi itu wajibatun. Nabi itu wajib maksum seperti para malaikat. Wa fadlul malaikat, dan para nabi itu keutamanya melebihi para malaikat. Malaikat kalau nabi mulia, nabi utama nabi. Sama-sama maksum, terjaga dari dosa. Lah kok Nabi Adam kok melakukan dosa? Yang dimaksud maksum terjaga dari dosa itu para nabi itu terjaga dari saghairil khissa, dosa-dosa kecil yang menjadikan yang hina kepada orang rendah. Dosa yang rendah itu kan ada, dosa keren kan ada, dosa tapi keren kan ada, dosa hina ada. Dan dari dosa besar, ya nun sewu jarak cewek nyenggol bokong itu dosa enggak? Hina dah ini. Hina apa? Tapi kalau sekedar makan makanan yang diharamkan oleh Allah, ya, dan tidak ngerti kalau itu dosa, mungkin itu juga dosa, tapi gak begitu hina. Orang jadi ini rendah martabat gitu. Jadi ismahnya para nabi itu min saghair al-khissa, dosa kecil yang hina. Kalau dosa kecil yang tidak hina sangat boleh jadi, karena dalam Al-Quran sendiri dikatakan fa'asa Adamu rabbah. Nabi Adam durhaka kepada Tuhannya. Lo asa itu kan jelas dosa. Tapi tidak hina kok dosa yang dilakukan Adam.
makan buah kok. Nabi Adam tidak pernah berbuat dosa kecuali hanya satu tok. Lungono fanazala mongko temurun di kelawan Adam apa ma barang nazala kang temurun apa ma. Gitu saja Nabi Adam mendapatkan apa yang dia dapatkan, yakni diusir, dikeluarkan dari surga. Terus akhirnya sengsara terus. Tapi juga ada hikmah. Seandainya Nabi Adam tidak pernah durhaka sama sekali, tetap di surga, tidak ada kita. Ada kehidupan dunia enggak? Enggak ada. Tak boleh gak ada kehidupan dunia, wong swarga tok. Terus gak enak balasan amal barang gak enak. Tuh hikmah ya ngono. Karena diturunkan di dunia boleh ada syariat. Kang sing bener lan sing selamat, luwih enak swargane wong tau sora ning donya. Ora tau sora blas ora pate nikmat ya. Ya jal wong ora tau larat banget cilik sugih sembuh arep diujo panganan buah apa sing dipingini keturutan. Ya enggak seperti sugih wong sing tau melarat. Ono nikmat tenan. Lu kecil beda nudil, lu sadar kriat ya. Ya Allah, gari-gari Yamaha di Sulima, pergi. Gua kok perlu di mobil kok. Masya Allah. Rumah saya mau enak tenang. Tiba-tiba enak tenang mobil yo. Lu kecil sumpah ya biasa. Malah penak itu bluso-bluso ning suket-suket ini. Orang kaya Jakarta kan. Gunung-gunung bluso suket-suket. Terus gulung-gulung ning pasir-pasir ning pantai iku jere nikmat awake dhewe blenger kecil ning gulung. Jadi anak donya anak sore untuk memaksimalkan nikmat surga. Asline kan ngono ya. Lebih maksimal nanti nikmat lah. Wis tau di bojo elek, ku di swarga masyaallah ora karo-karuan. Lah swarga terus ora karo bojo elek langsung aja terus biasa ya. Biasa. Asale elek, diken penyakitan, urip ono kok masyaallah ora karo-karuan. Hatta ruya iku den critakake apa Allah taala sunallahu taala iku kala dawuh sapa Allah lan maring Adam. Ya Adam wa Adam, ayu jarin utahe dine tangga. Ayu jarin utawi dine tangga iku kuntu ana ingsun laka kedue sira. Kala dawuh sapa Adam, nikmal jaru ya Rabbi. Nikmah iku sak bagus-baguse sapa aljaru tangga